Yo ngaturke bintang tamu. Ha iya. Duo sinden diaturi jumeneng. Ha iya. Yo aja dipilih royoke Puspita Laras yo. Hei. Ayo balungan. Hei. Oh. Awang mangu ya. Halo, selamat malam. Wilujeng dalu, cintaku, sayangku, Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macange. Nggih, pripun kabare? Saderengipun ngaturaken minal aidin wal faizin. Aturaken Nggih. Sugeng Riyadi saya kalapatan. Maaf lahir dan Nyuwun batin. pangapunten Mas Nggih. Dalu. Sehat-sehat dah. Sehat katan nggih no Wah, Jan. jan. Nuwun sewu lho Mbak Apri. Terus pundi? Panjenengan rawuh mriki menika ora kleru sampeyan le dandan mok apa-apa Jeno sowan wonten Trahyang Sonawi. Ah, lho. nggih. Merga nyuwun sewu ingkang dipun nantu-wantu Trahyang Sonawi menika panjenengan. Namung kula ki ambek menika. Langkung-langkung Ibu Rusdiah menika. Saestu anu jenjeng rak Mbak Apri saged to? Oh saged oh nggih. Alhamdulillah. Sendanuwun Bu Rusdiah Nggih. nggih lho. Dasare sindene ya jek enom. Enom, Tur ayu. ayu, Wedok. wedok. Jak nang ndi patut, Patut. ora nguciwake. Mboten kuciwake, jak blonjo patut, ngemol ya patut. Patut. Enek sinden kok tuwa, lanang, dandan wedok. Patute gur nek dijak layat. Wis. Ayo. Ayo. Ning tenan kok. Ayo. Mbok ya ora kaya ngono. Lah ngapa lho? Nek ngendikae mbok ngomong siji lan sijine. Kok ngomong pripun? Ya sapa Sing di wajibke soal mriki Mbak Apri, Mbak Apri. Lah kula nggo blangkrah apa batang ya aku ki. Lah sing ngarani batang ki ya sapa? Pengen niku lho ora ngomong rasa. Iki lho, klerune Piyai Kakung ngene iki. Ngopo Piye? kok sok Piyai Putri kok nesu, wong wedok kok sok purik, wong wedok kadang besengut niku mergo wong lanang ora iso ngomong rasane Piyai Putri. Lah mbok kowe iki ngomong awakmu dhewe. Lah kan kowe wong lanang. Goblok, mesti tak maksud padalan. Kok sik. Lah sampeyan iki karepe piye? Sing salah ki sapa sing diluputke ki sapa? Kula menika mboten ngluputke. Nek ateges ngemotaken. Jenenge duo sinden. Duo niku wong loro. Dua manusia jadi satu. Kenging menapa sing dibagekke Dik Apri, sing dialembono Dik Apri, sing diantu-antu warga sedaya Dik Apri. Hah? Lho, ning nuwun sewu, Mbak anu. Nyocok rasane ngati kula ngoten niku. Nuwun sewu, kula ora gawe-gawe, ning bukti nyata. Upama Survei kula sok membuktikan. Upama kula sok kekek pangapura panjenengan, ning pinggete atiku nu tambane suwe. Sabar. Atiku jane kirung pindah kene. Ya sabar. Iki ben ora dadi apa ben kowe ora muring-muring terus. Iki disurvei penonton lho. Trahyang Sonawi langkung-langkung. Lah yang Sonawi iki. Kersane Mas Dalu. Iya. Ingkang nyurvei. Nuwun sewu, menika dateng keluarga Trahyang Sonawi. Dalu menika ingkang dipun nanti-anti, dipun nantu-mantu Mbak Apri napa Mbak Miming?
Mbak Apri napa Mbak Mimin? Mbak Apri kali Mbak Mimin cantik pundi? Rungokno. Aku ora gawe-gawe. Ora gageke penonton lho, pamirsa lho. Kula mboten nyalahke menawi panjenengan ngendika cantik Mbak Apri. Heeh. Meniku leres. Ning ateges ilmunipun tasih kirang, ngelmunipun. Telek. Kula mboten nyalahaken lho menika. Mboten nyalahaken monggo menika. Ning nyon sewu gaduking penggali mbok menawi bisa monten mergo apa? Nek niki kan ayu mergo suntikan. Ayu mergo suntik putih, ayu mergo didempul. Nek kula kan ayu atine. Alah, Niki kan mikir donya tok. Nek kula mikir akhirat. Buru donya terus kali akhirat. Raposo blas lho niki Ramadan. lah kok kowe ndak wong sak gelemu dhewe. Mbokmu lapor karo aku. Melu sahur ning raposo Apri, mbokmu curhat mbek aku nangis glolo. Lho aku sarane Pak Dokter ora oleh poso sih. Lah ngapa? Bar miskram kok aku. Oh. Metune andong. Adong iki terus prabote sepiro. Nek ukuran wong alam bono ki mergo fisik. Lah, fisikmu tuh bertahan berapa lama? Heeh to. Upama umure 100 tahun. Loh, 100 tahun kok bar 100 tahun dilupakan fisiknya, jasadnya sudah tidak ada. Tapi nek atine senajan to piyane wis ra ono wis murut kasih dan jati, kebeciane masih selalu diingat. Wah. Gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama baik. Loh, Menika Bapak Ibu sekedhik ular-ular saking panjenenganipun Gus Sukimin menika. namung emotaken. Nek ayu apa sok 50 umure jek ayu kaya. Lha kula lho 51 jek kimplah-kimplah kaya duduh gule. Apane? Kaya apa? Duduh gule. Duduh gule. Alah ngono mentelmu mbok kelingan arep mangkat mau. Napa? Griyeng. Kerokan sik mijet sik. Awakku kok kaya ngene, kerok ana delong. Neng kene mentelmu oramu. Loh, nek ketemu sedulur, kiai kathah nyambut dengan senyuman, ki hatiku dadi seneng kan hati yang Oh iya. bahagia itu adalah obat. Nggih. Mula selalu tersenyumlah. Kok darani wong kentir. Tersenyum dari hati ora senyume wong edan. Dari hati ki piye? Senyumlah untuk semua orang, tapi hatimu jangan. Hatine hanya untuk yang dicintai. Oh, ngono. Ora atine kono niate mung nggodho kok atimu tok titipke kono. Ya ora Mbak Nina. Iya. Menika ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin Nggih. kagem sedaya pamirsa linangkung saking Trah Trah Eyang Eyang Sonawi. Wah, tepuk tangan kagem Trah Eyang Sonawi. tangan. Lho atase halal bihalal Trah nanggap wayang lho Lek. Apa ra elok? Gek duwite mesti akeh kabeh. Oke ya, Lek. banget, gak aku dhewe 20 juta, ngerti dhewe. Aku dhewe lokalan 20 Bener juta. kok, Lah, bener Mbak Cek. Apri, bener. Ora salah Mbak Mimin 20 juta Lah bener. nek itu. Lah nek lho Ah. body language-nya lho. Wah. Wajah ya ora ya madolke. Heeh. Pasuryan ya ora nguciwani. Heeh. Dedeg piadeg ya Ayo. solah bawa muna-muni ya becik sopan santun unggah-ungguh ya dikedepankan adat ketimuran. Heeh. Oh, niku 20 juta mulih ra nggondas kok wingko. Mbok wis umume pri. Itu 20 juta kok ameng-ameng nyawa. Lah mbok umume iki ya umume. Ya ora apa pasang tarif ya ger wong tawa wae bakul kae ya wong tawa anu kulak murah do larang ya wis ben iki. Iya. Di pripun kanthi pandonga Mbak Apri, Mbak Mimin. Pele gentile. Mugi-mugi Trah Eyang Sonawi. Sonawi sedaya Nggih. pinaringan sehat walafiat. Amin. Dirga yuswa. Amin. Hasil maksud sedaya panjenenganipun saged kasembadan bejo donya bejo akhirat lan linangkung rukunipun putra wayah biya sedaya sansa rumaket amargi gaman sing paling ampuh ora ana mung kerukunan. Amin. Tepuk tangan. Lho endah senenge ingkang sampun murut kasih dan jati. Nek putra wayah do rukun ya. Mbak Coba nek Sonawi teng mriko ndah banggane senenge. mesem guyu Nah. dikintun donga ya mesem guyu nyawang putra wayah. Nang kono iki mesem guyu sing anu kan jasate to, Pri. Ning beliau putuku do ora regejegan, atine seneng. Iya, atine seneng. Aku ninggal kebecikan, atine seneng. Lho. Dadi Mbak Sonawi ning kono wis bahagia ya, Le. bahagia. Wis tilik rono. Ya urung. Lah kok ngerti ngono lho Mas aku. Kan ya ngerti dhewe to, 3 amaliah anak Adam yang tidak Nah, terputus. iki ya, Lah, buat iya. siji. 3 amaliah anak Adam tidak terputus, 1 amal jariah. Amal jariah. Atau sinau Sopiain wis murut kasih dan jati ning amal jariah dari beliau itu tetap
akan sampai ke sana terus. Iya. Terus dan terus. Amal jariah. Nomor Rupane loro apa, Lek? ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat. Nyatane putra wayahe do tumengkar dadi piye sukses kabeh. Heeh. Sing nomor 3 dongane putra wayah kang soleh-solekah kuwi ya tekan kono sinaosa ora ketemu piyaine ning ganjarane tekan kono. Dadi halal bihalal iki ana maknane Yuwan. Halal bihalal ki ngapura ing ngapura. Dasare mau ya wis pandonga, aku mau les wis kok ngomah lho. Piye ndongane? Ya mau Pak Ustad sing Balenono. donga. Aku ya lali to. Nggih, wah ning hebat to, Mbak. Arep mateni Mbak Yune terus. Kowe gur ngetes anune apa? Lah jare Anune apa? nonton. Kowe gur pertanyaan aku lho kosakataku ning kene iki kunci jawaban wis banget. 20 yuta. Lah Aku lho yuta kok. rupayu landhep dengkul. Lho kan bagiane wis dhewe-dhewe. Aku nggo ayu-ayu. Kowe dienggo kepruk-keprukan ngono lho. Ah sudi kok le. Dum-dumane padha kok. Iya. Alah. Nggih, niki matur kalau disambi ya. Nggih. Nggih, maca nawala nika kathah menika. Jane wayangan iki 2 dina ngono ya Bre aku seneng dadi lang piye? Nah, maksudnya sisane masang teratak sisan nggih to 2 dina ngono lho. 2 dina tanpa leren. Ya tanpa leren to ya leren subuhan sesuk. Lekas meneh. Terus leren terus Lah kowe engko nek keterak srengenge malih lanang iki, Lek. ya sak aku awan sorbanan no. Iya. Nggih matur nuwun menika kalih disambi maca nawala. Nggih. Menika wonten nawala. Nggih, sugeng dalu Bapak Dalang Jalutama Pandaya. Nggih, kula keluarga trah Eyang Sonawi Bapak Kardi saking Riau. Oh, saking Riau. Nggih. Menika saking Pekanbaru. Menika ngasta mantan camat menika. Wonten Riau. Wonten Riau. Nggih mboten saged ningali langsung naming liwat live streaming. Oh, ngaten. Nuwun. Nyuwun lagu nggih menika setunggal dadi ati dipun bawani angka kalih pepeling. Oh nggih. Menika nyuwun pas medal limbukan siap. Mugi-mugi Pak Dalang pinaringan tansah sehat, murah rejeki ugi barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Matur nuwun, matur nuwun. Wah, menika Wonten malih? wonten tindhipun, Mbak. Nggih. Peparing saking Pak Kardi saking Riau. Nggih. Pinten? Wah, matur nuwun. Menika wado-wado saking Riau, menika maringi tindih 1 juta rupiah. Tepuk tangan para kadang. Bapak sinten menika wau? Pak Kardi maringi tindih 1 juta ning sing 500 ya diutangko. Oh, gangsal 100.000. Alah. Mboten ding, mboten iki sah 500.000. Nggih. Dan Pak Kardi tasih wonten? Masih wonten menika dientekke. Ya menika diaturke dadi ati sik. Ha iya, nggih. Mboten Menika. tepeling rumiyin. Oh, non. Tepeling rumiyin. Oh, lah monggo. Nggih, kepeling. Nggih. Menika ki dalang menika nderek wungon saking kula Mbah Beco. Badhe nyuwun lagu Podang Kuning. Nggih. Matur nuwun maringi tindih 50.000 sah. Ah. Hendro tata. Nggih. Menika keluarga Bu Mariem Banyuripan nyuwun lagu Gubuk Asmara Koplo. Waduh. Gubuk asmara koplo. Koplo. Nggih, matur nuwun maringi tindih 100. Berkah barokah. Nggih. Sisake ngehen. Tasih. Oh, tasih. Menika saking Trah Banyuripan Jimbung nyuwun lagu Jambu Alas. Matur nuwun 100.000 sah. Sah. Iya, ditlateni Dadi ae. angger diwaca tok ngoten mboten dinyanyake pun termasuk sah nggih, Mas. Lah iya. Ya nek esuk nek wektune eneh ya diparingi. Wah. Lah mula 2 dina men kabeh engko ditaosi lagune. Nggih. Aku nek ndek ide iki tak pikir panjang. Lalu bayar sapa kok? Apa kene iki golek bayaran? Lah terus Serawong silaturahmi. Sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko mulyakno tamu kaya prastawa. alah telek wong kowe wis lunas kok ya ora gagas. Ayo. Menika wonten melih saking Bapak Riawan tuan rumah. Nyuwun lagu Asmara Nala kaliyan Pupusi Nelongso. Kagem sedaya keluarga Trah Sonawi mugi pinaringan sehat. Amin. Saha rejeki ingkang lancar. Amin. Kagem Bapak Sukardiryo Sugeng mirsani ringgit Macucal dengan Dalang Ki Jalutama Pandaya nggih matur nuwun.
Inggih, menika nambah. Menika mangke Mbak Alia ingkang nyanyi. Mbak Alia, oh nggih. Siap, siap. Mangke siap dipanggil. Wah, matur nuwun. Menika peparing saking Pak Riawan. Maringi tindih. Iya. Rokok. Iya. Rokok rong slop. Lah iya. Wah, matur nuwun Puspitolaras tepuk tangan kagem Pak Riawan. Pak Riawan. Gandeng kanca-kanca ki ora udut iki rokoke didum anu tak go mulih nggo nyambat sesuk. Oh, Mas dinggo tukang. Iya. Kula ya lanang lho ya. Ya udut kene. Wek ya udut to? Nggih lho. Kula nggih udut mengke kula ijalke gas. Iya. Nggih diaturke ruyen menika saking Pak Kardi ngersakaken pepeling. Pepeling. Diaturke. Bawa nok. Iya dibawani. Mangga, mangga Mbak Apri, Mbak Apri, mangga. Ya. Rukun Islam. Ya. Kang lima mriki. Udute suarane sah melengking nek ra udut ngono suarane gantas. Ya men lanang. Ya. Ketin. Usane Dana. Niki lho, wong mburi kula teko keri kok nyelo-nyelo ta. Oh. Kaya wong penting. Karepe yo njuk rokoke dalang itu tuku. Yen aku ora mangan. Kok kaya wong penting. Ngono ki dhewe iki adik iki padha. Ning kene iki ragat ngono lho. kene dhewe iki tamu ning kene, padha tamu kok. Iya. Ngrusuhi Mas kancan. Boim, rokok purun. Tuku. Iya. Ngalu teko-teko keri njuk rokokmu sampurna. Ha tuku. Iya. Iya. Menika wonten peparing, Mbak. Nggih. Saking Pak Tegung ngesaken Asmaranala. Sing alhamdulillah. Menika maringi tindih gang 100.000 sah. Tunduk laris. Matur nuwun. Sida tuk pitrah, Cak. Ha iya, engko pitrahe 10-10 rak ya wis genep. Paman sesuk ora mulih langsung adi renang ning Rawa Jomber ngono piye ya? Men Apik kuwi. Lajeh ta. men dipangan nangga inggi. Ya kowe dhewe. Apa ya kalu. Demi tewe wis wegah nyawang aku, Mas. Iya. Bangga. Ketin Dana. Nggih. Meneng para sesama. Ya. Aja pada ditinggal ke. Hup, iki murid-muride wis ketok gawene, saiki gurune. Ayo. Rada mundur lah. Cocok karo sing ngumuk 20 yuta apa ora iki? Rada mundur rada ngadoh men pilah. Iya. Iya, Bu. Bu apa? Bubruk. Iya. Tindinganipun Pak Igit, Pak Guru. Sinden tuwa ya budak. Sugeng Riyadi Pak Sigit, Pak lahir batin ya Pak Sayang Guru. dong, sayang. Ya aja ning kene. Ong Pak Sigit pengine ning Red Door kok. Red Bar ya apa? Redor. Rebor. Redor kok rebor. Red Door iku hotel, Mas. Oh alah. Mboten Yo. nate to, Mas? Burung. Yo. Mas, iki ngiringi sindan udah ngiringi darane blek lho. Tor iki lelagone pepeling. Oh. Bernuansa Islami. Ngelingke wong salat. Lah, kok malah kaya ngono garapan ya garapan. Oh. Nalarmi lho. Kepinteranmu menjadi seolah menjadi kebodohan manakala tidak kamu pakai pada tempatnya. Guru ilek, kowe guru ilek. Arep guru ning nek ora cerdas. Kok dadi guru? Lah kuwi jenenge mbah nyogok tapi aku ora mudeng. Lho, bedane wong pinter karo wong cerdas.
Heeh. Nek wong pinter ki gur ngerti ilmune, ning nek wong cerdas ngerti ngilmune. Lah kowe termasuk cerdas apa ora? Oh blas kuwi kan katrolan kok kuwi kok. Katrolan kuwi iki. Mula nek kowe misale kowe sarjana. Ning audienmu ki nyun sewu petani. Kamu jangan pakai bahasa Intelek. kesarjanaanmu, nganggo bahasane petani. Srawuhmu karo sapa? Srawuhmu karo nyun sewu piyai desa, piyai yutun sing lugu kok bahasamu nganggo bahasa akademis. Jane pinter ning ora trep. Lha itu yang diane orang tidak cerdas. Carane kaya kowe ya, Lek. Kaya aku. Nek nggon pamirsa ngene iki ya nganggo basa sewajarnya. Sewajarnya. Lah nek karo kowe. Iya. Ning nuwun sewu, Mbak Apri. Nggih. Mbak Mimin, sampeyan ngonek-ngonek karo sing Jepok ora sing ora trima. Lah kan mboten trima. Mergo niku sedulur kula tuwa. Sampeyan ora ngerti to, sakniki niku pas kakang kula niku wis saiki wis madhep ngulon, wis salat. Oh. Wingi iki to, rekake ngisi anu napa ngimami teng masjid. Nggih. Wow, wah iki imame sapa? Mas Boim. Wah. Ah, surat anu surat apa? Al-Fatihah biasane ra kul wallahu ahad apa Qul binas ya to. Nggih. Hang surat pendek kok Allahumma barik lana iki. Arep mangan apa piye ayo. Ngotene jamaahe ya wegah kok. Jamaahe wayah bar Fatihah walab dolin amin jamaahe ora sudi amin. Ngerti Mergo imame kono. Ngerti prilakune gesut kuwi. Ayo busuk. Ditata sik. Ben pener. Bener to jenenge. Heeh. 20 yuta. 20. Kok suara bosok. Mosok dimerengke tekan Riau kok, tekan Pekanbaru kok suara remuk. Kardi lho. 20 yuta kok susune miring iki, Pak. Benakno, Mas. Ha nggih. Lah kowe anarkis lho, Pri. Payudara penguripan. Payudara kok doyong. Ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Loh, kadang kan orang sing aku wegah kok nek ngombeni terus bentuke berubah. Lho pancen kok dadi wong wedok ki menyusui. Aja nek ger menyusui bayi. Kancaku tak ombeni kok aku. Mendem kuwi mesti. Yo. Menika nggih matur nuwun lho, Mbak. Matur nuwun kalian sinten? Kalian Bapak Aswin Arizona, kalian Ibu Etik Yusliana. Menika donatur utama. Oh, nggih, Bapak Aswin. Sing ngaturi jenengan ki ya Pak Aswin kalian Bu Eti. Pak Aswin Bu Eti. Ya sing dibiayine. Ingkang lenggah mrika. Ingkang Pak Aswin Bu Eti menika. Ingkang kanca tinggal, nggih. Ha nggih. Kula cantik kali nggih TV cantik asline to, Bu. Nggih, cantik asline to. Nek nggon TV ayu. Nek nggon TV kan wis diedit-edit. Iki kan asli. Asline remuk. Karena ini karena skincare kalau saya pakai air wudhu kan beda air wudhu auranya. Lebih alami air wudhu. Skin telek kuwi kok. Wonten dawuh napa, Mas? Nya ndak rame ae. Wong arep njaluk rokok ya. Oh. Mas Boim, njaluk ya njaluk. Ning ya pan nggo papan iki di live streaming sak alam dunya peso. Kok lek ketok le mung ngrekes banget lho. Njaluk ya ora apa-apa. Nek kancane duwe iki. Ngrekes banget teko telat ora on time. Kowe iki kira edisine jek lebaran to, Le. Mbok kowe iki njaluk Ra sudi aku metu tuwa kok. Ya kok jenengan sing sungkem Bayi iki sore arep angah-angah. Karo keluar disungkemi. Ora. Menika wonten awala, menika wonten Mbak Susanti, Ibu Susanti. Menika nyuwun asmaranala ugi. Oh, nggih. Maranalane laris serang. Oh, maringi tindih menika gangsal 100.000. Sah. Matur nuwun, cunduk laris. Nah iya. Iya. Nggih. Mbak Mimin sampun tepan dereng kalian Pak Aswin. Pak Aswin ingkang lenggah wonten ngajeng kagem kota Ya salaman ngono. Jenengan niku kok. Nah, kalian Bu Eti. Nggih, Pak Aswin. Yen saya kula ingkang Pak Aswin hati-hati nggih, dompet gelang ali-ali. Aku bintang tamu lho, pesindha lho udu garong. Lah potonganmu kok gentung kok, Lek. Sungkem kula Bapak, Ibu, sehat dirgayuswa menjadi ladang berkah buat semua orang. Karena pengen mesti yo pirsa sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat makhluk yang lain. Lek, kowe iki piye lho? Oh, putranipun, adik namanya siapa? Pengen salim sama Pak Masya D. Allah. Iya.
aku dhisik jaman durung tak jak gelungan bagusku ya kaya putrane Pak Aswin. Ya. Ibu, matur sembah nuwun. Pak Aswin sembah Ibu, nuwun. nggih. Ibu. Adik ya salim sama tante ya. Udah salim sama kakung. Kakungmu dandan wedok lho, beri kok kakung. Piye-piye kok kleru. Kuwi lho nek omah celuk kung karo putumu. Lah kan ning omah. Kung kuwi sedih ndak Dit. Maribu jajan kung ngono kuwi urung ki sarungku deweng-eweng ngono kuwi. Judeke. Ayo. Nyuwara. Ning ngarepe Pak Aswin lho. Iya ya diapik-apik. Kok nek mah dicowok nek salah kalah iya kok le. Sing nimbali we Pak Aswin lho. Sing meneng. Komando perang. Iya. Rukun limapu. Au. Semua orang itu punya karakternya Bener, masing-masing. bener. Kembar identik aja mesti ada perbedaannya. Aku gurnya enggak kok. Kenapa manusia itu ada sidik jarinya bisa membedakan satu dengan yang lain. Nek gur podoe mbok nyetel kaset ras. Iya toh kan kudu ana pembedanya. Stempelnya oh Mimin kae rapate ayu ya ning nyenengke. Lah brand yang aku bangun seperti Mimin kae ora ayu ning nyenengke. Mimin kae ora ayu ning iso dadi madrasah. Wile nyawang. Mimin kae ora ayu, ning kok gemati ya karo wara tuwa. Lho jare Mas Boi Mimin kae rayu ning tuwa ngono jare. Tua itu ini maaf karakter ya, bukan keriput ya, ini maaf karakter ya ini. Rukun limapu diiku. Ya ngombe sik. Oh alah, biasane ngombene dedak kok dikombene kok. Lah iya. Ayo suara lenang ra apa-apa. Nganggo suarane Sukimen ae mbangane telake muntir. Ini ora alibi ya. Kowe ngerti dhewe to nek perang-perang dina aku sakit. Ya tapi alhamdulillah ketemu sedulur dadi lan sehate lho. Lah priksa urung. Anu telat tok kan mungkin kayak wanita menjelang menopause kaya aku mesti kan ono to anu apa jenenge. Lah kowe priksane ning pet shop ngendi? Pet shop ki nggo anu ki kucing karo kirek pri. Nek wong ya doktere dokter menungso. Ayo. Sahadate kang angka siji Lho, Mbah Kakung ngantek kami tenggengen lho Lek. Mirsani jenengan. Kula Mbah, kula sing sok mancing ten Rawon Jimbung nika kula Sukimen, Mbah. Nggih. Oh alah, dongakno Mbah, kersane panjang yuswa. Simbah, awet wong putra wayah. Mang dongake kula nggih awet kados panjenengan nggih, awet sehat. Karena sebaik-baik kersanipun awet nem menika dijamoni lek men rumiyin. Nggih. wah iki. Nyun duka lho Mbah, menika ketang tresna kula kalian panjenengan lho. Nek Raden-raden kan ngambung menika do nafsu. Nek kula menika saking mongkokipun kalian panjenengan sungkem kula betos kula kalian panjenengan Mbah Kakung. Mbah Kakung malah eneh, Nduk, ngono. Dadi apa-apa ki diluskani niate ina amalo biniah. Nek niatmu ki pas seduluran ya itu jadi kebaikan, tapi nek niatmu nafsu wis kleru gede. Lho. Pas seduluran. Alwa salali. Kang ngangka loro salat dene kang dalu Ramadan nindakna pasa. Ayo Sukimen. Haka Sukimen jenenge Sukimen iki nggo suara lanang. Kapatyakat ping 5 Endi Lek? Ngarit ngibadah haji yo incas suara lanang ya sosok cantik suara lanang Lah Mbak Princess ngono. arep po suara lanang saiki yo panut Wibisono nyuara lanang Iya Mas Sukimen. sok cantik no. Nek kowe aku wedok oh tak share fotomu jaman kowe disunat men warga kene ngerti nek kowe ndek kacuk ya lah Oh alah. Pengedan. yang dilandani ya Allah keceplosan Kowe kan nek cilik. Kacuk iki cilik. Lah nek gedhe dolan dhewe
Enggak. Suara apa? Suarane panut, suara lanang. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Rukun Kok mah dadar sejatine ngujud lho. Suara wedok wae, suara wedok ra apa-apa nok, ra apa-apa. Rukun Islam sam. Wedok. Lanang. Oh. Wedok. Lanang. Dadi cucuk ngono kuwi. Iku rasih dadi potong Pak Erwin. Oh ya ternyata Apri ki ra mung ngadol rupa, adol talenta. Muridé sapa to? Muridé Mimin. Lho, aku ya kecelok. Gurune nyelekutis kok ngono kok. Mergo apa? Oh iya sayang. Ya Allah makasih Adik ya Allah. Iya, kata Adik tadi Mbah Kakung buat beli kotang ngono. Nggo ngadahi cengel. Kotang kok ngadahi cengel iki to, Pri. Lah kan mbok ada apa Lah wong sine iya. gur kanebo. Kok sik kuwi ya asli apa ora kuwi? Ngrasakaken pripun? Mo. Asli apa ora? Lek susumu ki daya ngalor. Arep benake bacot tekan kene lho. Lah bener lah piye to kok malah kok benyek ngene. Lah iya ngene lho. Nah. Alah gurer rakes ben. Lan bentuk ya piye jenenge wong gerbonggol jagung tak anu kene kok. Ya. Pepeling nggih. Yo, pepeling. Penaturaken. Mangga diaturke mangga. Munggah Nek. Mbak nuwun Pak Edwin. Nyuwun sewu Bapak kula minggah. Ya. Yes, wajine tansah dielinge.
dipun aturaken. Ha nggih. Rakitang setunggal sampun dicicil. Nggih to. Mangke pamundutan dikathah dados kersanipun sedaya Waradin. Menika nggih matur nuwun, Mbak. Kaget. Menika pisumbang tratak panggung Son Jawi kagunganipun Bapak Afandi saking Pasung. Menika ugi trah yang Sonawi. Sembah nuwun Pak Afandi. Hebat apa duwe dhewe iki. Lah nggih mugi-mugi ora lokane saya kebak. Ha nggih. Yo kisah durunge nanjake Mbak Alia. Iya. Mbak Alia gen toto-toto sik. Iya. Iki coba tak iki dirampungi. Iki penjerangane Pak Kardi wau ngersake dadi ati. Ha nggih, menika nanjake Mbak Cynthia. Cynthia. Mbak Cynthia. Iya. Ya. Dan sapa ngerti so ditimbali ana riya. Amin. Kula mangkatutke nggih Mbak Limpuk nek ten riya. Wah beres. Nah iya. Ayo monggo matur. Iya no, kon ngusungi sawit. Nang riya lho, jam 7 esuk kono jak peteng ya Pri ning kono iki. Ngendi? Ten riya niku ten Pekanbaru niku nggih jam 7 esuk ngoten nek mriki rak wis tekan sekolahan mriko iki jak peteng nika. Wow. Iya. Sugeng dalu Mbak Cynthia Hapsari. Nggih, wilujeng dalu kakakku sayang. Ya Allah lho. Wong wedok ki ngene iki lho, Lek. Piye? Nggih. Demes. Heeh. Cantik, suarane ya merak ati. Saka body wis apik sik. Lho bodine iki lho, Mbak. Lho, iso wiwing ngono ya. Lah nek kowe nyoba miring, Mereng-mereng. pralon. Aku ora terlalu mentingke body kok. Lho kowe rap tentang body, suara wis beda. Coba muni endok. Endok. Nduk. Lho, data kandhani kok. Oh iya, ra iso dicolong. Bahasa gede. Rasa gede. Mung sak endoke kok. Dadekke konangan. Niki pamundutanipun dadi ati. Dadi ati dipun bawani. Bawani. Ya. Akmar nyanyi dadi ati Cynthia. Dadi ati iki jatahku pelek barang jatahku. Iya, Mbak Cynthia. Kok jenengan tuh Mbak cucukan to? Nek dadi ati Mbak Cynthia kowe engko dados atos. Ayo mangga Mbak Cynthia, gegarane wong akrami mangga. Bawa menika ugi pepeling kok nggih Mbak Mimin. Nggih. Dalane wong omah-omah menika lha nggih. Nah, menika kangge tulodo kagem trah Eyang Sonawi kang dereng Palakrama. Ingkang Palakrama men nggih wonten pituturipun mangke. Apa ya? Mangke. Nggih. Mangga. Niki wonten ilmune. Ilmune nek tengen agama nika wong golek bojo kuwi siji pancen digoleki rupane. Nomor loro bandane. Nomor telu garis keturunane. Ning sing luwih utama mergo akhlake. Lho, bandane ra duwe ning akhlake apik, gelem nyambut gawe tenanan. Lho, rupane jane ra patek ayu, ra patek bagus, ning mergo atine resik, cahyane katon sumunar. Lho, dadi kembali ke akhlak. Iki lho le diarani Lah ati nggih. yo. Aku ngrungokne ning mburi ki mau ki ya tak baten ki Mbah Imin ki bar mondok saka ngendi ngono lho. Aku nek sing agek le mlebu ki jem apik ya metune ngene iki sing angslup ning badan. Mendadak dirus apa? Jem sing apik kerasukan. Kok pondok bambu iki lho. Ya Allah belum mindali kabeh. Ada babu. Kuwi rutan lho, Pri. Ayo Mbak Cynthia. Iya. Ya. Ngambung ati pawitane. Nggih. Ya. Luput pisan kena pisan Nggih. yen
Suara kok iso apik iso nyendal tekan ubun-ubun ngono ya, Lek. Iso wening kaya ngono ya. Kok terus tekan ubun-ubun iki. Wong ki nek ngrasake suara ki iso ngono Nyes ngono ki lho. Dadi connect antarane penggalian karo Mbak kowe nyoba, Lek. Aku nyorong ini tak kepetut-petut tok. Oke, Soale ra tekan iki dhuwur. Yen angel angel Niki mangke ugi wonten door prize-ipun, Mbak. Wah, door prize kathah sanget to, Rok Jan. Menika mangke dipun undi anu wonten akhir limbukan. Oh, nggih. Nah, wonten almari 2 pintu. Wah. Iya, enggak. tan kena tinombes kerta matur nuwun, monggo langgamipun Mbak Yu, enggak. golek ising kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene angger gandra pepindhane malah bangun tresna tetepan gadut rupa mengatine dadi tetaline guyat rekon kadya pepindhane pimilan mintun was jemak lumrahe yen wong urip coba lan godane gedhe Yo, bablaske ireng manis ya. Yo. Yo, yo.
akeh. Menjelang pepisahan dibaksa Terima kasih. Sampun pamda saking Pak Kardi kekalipun sampun dipun pinangkani. Pun diaturaken nggih. Nggih. Ya sadurunge undian menika